Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing bauri tasik enten sing dereng jawab. Kulo wangsuli maling ye. Tiang kebel, tiang ambel, yang menten niki pun ngantuk nopo dereng. Nek ngantuk jenengan tilem mriku mawon. Kulo wangsuli maling, monggo dijawab sing banter, sing semangat. Sing jawab salam kulo banter semangat kulo donga akan sedoyo mugi-mugi tansah dipun paringono sehat diparingi barokah umure barokah rezekine ayem tentrem rumah tanggane mugi-mugi lunas utange gua antar dewe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi mujaddidil a'wami 'aman ba'da 'am. Alladzi iftataha bi afdhalil ashhuri hadzal 'am. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah al-malikul allam wa ashhadu anna sayyidana muhammadan abduhu wa rasuluh khairul anam. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina muhammadin syafi'ina yawmaz zihan wa ala alihi wa ashabihi wa ahli baitihi mada matil layali wal ayyam. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil azizil karim wa huwa asdaqul qailin alladzina amanu wa hajaru wa jahadu fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim a'dhamu darajatan 'indallah wa ulaika humul faizun. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ana wa kafilul yatimi ka hataini fil jannah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli amma ba'd. Sa'adatul afadil masyayikhin al-kiram, para alim, para ulama, para kiai, ibu-ibu nyai, ustaz-ustazah, guru-guru ngaji ingkang sami kula mulyakaken, wabil khusus panjenenganipun al-mukarrom Romo Kiai Haji Kostolani ingkang kula taklimaken, panjenenganipun al-mukarrom Kiai Agus Subhan Masruri, panjenenganipun al-mukarrom Kiai Agus Imam Ahmadi, Kiai Agus Khairul Anam, lan sedaya para kiai-kiai lintun-lintunipun pangapunten dalem boten saged nyebutaken asmanipun setunggal-setunggalipun kang kula hormati kang minulya. Wabil khusus Bapak Kepala Desa Apek Ampel, panjenenganipun Bapak Haji Soleh nggih. Wau kadose sampun sambutan, budi Pak Kajes. Pangsul. Oh pindah. Lah iku ngenteni aku ra teko-teko tinggal bali ae. Nanten wonten acara nggih mboten napa-napa, ya ta? Mboten kesuven sedaya perangkat desa, Bapak Kepala Dusun, Bapak BPD, Bapak RT, Bapak RW, alhamdulillah. Mesti bojone Pak RT karo Pak RW nyaut. Alhamdulillah yuk, bojoku katut. Soale ning desa iku mak tingkatan paling bawah iku diarani RT. Mangkane apa RT rugi terus. RW padha wae rugi wae. Mula didongakno RT RW kene besok akhir tahun bayarane mundhak. Bu RT buantar dhewe. Khususipun dateng pengurus Nahdlatul Ulama
baik Suriah maupun Tanfidiyah, Banem-Banem NU, Ansor, Banser, Muslimat, Fatayat, IPNU, IPPNU, Pagar Nusa, konco-konco Hadroh, konco-konco Solawat, ingkang kula hormati, khususipun dateng ketua panitia, sahabat-sahabat panitia, ingkang sangat kula banggaken, para bapak, sobor ibu, para sederek, para rekan-rekan remaja masjid, remaja musola, ingkang dipun muliakan Allah, para bapak, sobor ibu, para sederek, dulur-dulur kula masyarakat Dusun Kepel, Desa Ampel, Kecamatan Wuluhan, Kabupaten Jember, ingkang sami rawuh sedaya mugi-mugi pinaringan barokah. Allahumma sholli ala Muhammad. Ngawali ing pematur, monggo kula lan panjenengan sedaya sareng-sareng muji syukur wonten ngarsa dalem Gusti. Wonten ngarsa dalem Gusti. Alhamdulillah dalu punika saged kempal sareng bermuajahah wonten ing menika majelis dalam keadaan sehat wal afiat. Alhamdulillah. Sehat sedaya, Mak. Sehat sedaya, Pak. Mugi-mugi kesehatan kula panjenengan diparingi panjang umur, mugi-mugi selalu netepi iman takwa dhateng Gusti Allah, sehingga gesang kula panjenengan sisaning umur tansah netepi dawuh-dawuh lan perintahipun Gusti Allah saha netepi dawuhe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalu punika dulur-dulur Kepel, masyarakat Ampel, Wuluan ngawontenaken acara dalam rangka santunan kepada anak-anak yatim sekaligus memperingati tahun baru Islam 1446 Hijriah. Alhamdulillah. Mugi-mugi sedekah panjenengan untuk anak-anak yatim yang sudah diberikan estu dipun tampi kali Gusti Allah binjing sedaya pinaringan rezeki ingkang barokah. Allahumma donga sareng Bu. Barokai bulan Suro, bulan Muharram, barokai kumpul, barokai ngaji, barokai sodako, barokai santunan dateng anak-anak yatim, masyarakat mriki sedoyo sing sami rawuh, bahkan ingkang boten sakit rawuh didongakno nggih. Sedoyo mugi-mugi sing rawuh sak anak putune, bahkan sing dereng sakit rawuh jenengan sedoyo kula dongaaken dipun paringono kuat iman islami. Barokai pengajian, muka-muka paringono ayem tentrem rumah tanggane, guyub rukun masyarakate, solih lan solihah putra putrine, tambah barokah ilmune, solih solihah keluargane. Insya Allah barokai pengajian, dulur-dulur Kepel, Ampel, menawa ana sing loro padha nemu warase. Sing banter to Mak, menawa ana sing lara padha nemu warase. Sing sisah nemu bungae. Sing melarat muga-muga nemu sugihe. Sing bingung muga-muga nemu tenange. Sing lancing muga-muga ndang ketemu prawane. Menawa ana sing rondo. Enten mboten mriki rondo. Sing pengen rabi muga-muga ndang ketemu dudone. Sing enom wah bernomor. Muga-muga sing dalun kita sih bingung, muga-muga paringi tenang pikirane. Sing tani dadi tanine kathah panene. Sing pedagang muga-muga laris dagangane. Guru, PNS, pegawai negeri tiap bulan muga-muga mundak bayarane. Sing duwe utang, cicilan, kreditan mekar. Tak dungano muga-muga lunas utange. Allahumma. Nggih, gada utang Bu. Kata ora apa-apa koncone akeh. Nggih to, ora usah rasa susah, sing penting awake sehat, sregep nyambut gawe, aja lali ibadah. Hai insya Allah barokai pengajian, barokai sedekah, jenengan sedaya rezekine diparingi lancar lan barokah kali Gusti Allah. Allahumma muga-muga lunas utange. Alhamdulillah. Tapi kula nyuwun tulung Bu. Bu.
enek wong kepel, enek wong ngampel, nek didungakno utangi lunas, tulung sesuk nek wis lunas nek iso nyu utang. Prake ono mak, wong gen kula niku benulan nyauri utang, Pak. Duh, utang lunas ngono kuwi utang. Wong model ngono kuwi ampel ya ono. Wong ya melok rene. Kudunge rupane apa? Piye to? Allahumma shalli ala Muhammad. Salawat, ma'asalam, mugi tetap selalu katur kalimbahaken dhateng baginda agung beliau Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nabi pembimbing umat minan dulumati lan nur. Ingkang pundi Kanjeng Nabi niku priyantun yatim, Kanjeng Nabi niku senang remen dhateng lare-lare yatim, ngantos Kanjeng Nabi ngendika, ana waqal filul yatim kahataini fil jannah. Aku terus Kanjeng Nabi benjing bakal mlebu swarga jejer keloron kaya driji pinuduh lan pinunggul karo wong-wong sing gelem ngopeni nyantuni lan peduli dateng lare yatim. Mugi-mugi jenengan sedaya benjing mlebu swarga sareng kali Kanjeng Nabi, jejer kali Kanjeng Nabi teng swargane Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Jamaah, hai jamaah, alhamdulillah. Jenengan mriki wau yah napa, Bu? Maghrib. Maghrib punten mriki. Alhamdulillah. Pangapunten dulur-dulur kula, masyarakat Kepel, masyarakat Muluan, masyarakat Ampel, dalem dugine radi telat. Nggih, Pak nggih. Dene kula jam 3 niku pun melampang, Pak. 4:30 kurang lebih, lebih sekian menit macet tempuh mitir. Nggih, kanten wau mantun dhuwur. Kulo sanjang kali Pak Zainul, jenis jam 12:30 niku rin Pak, kulo tasih enten rutinan, mesakne tiang-tiang, kapanane pun kulo tinggali mawon Pak. Dadi kulo isi, kulo nyuwun ngaji riyen, tahlile keri mawon Bu, kulo salah acara tengguluan. Ning Gusti Allah ngersakne dugi kumitir enten tebu guling. Tebu guling, lek tebu tok gak apa-apa Pak, sak treke. Kadek ning dalan, ya untung jek iso liwat. Gitu? Saya iso lewat, makanya jenengan ngeten niki mboten usah maido kula. Aku mbok rasani to yo. Ora apa-apa, ikhlas aku Bu Saestu. Nek-nek dulur-dulur kene kok ngrasani kula wau, ikhlas jenengan mboten usah njaluk sepura, dalu niki tak sepura. Malah aku sing njaluk sepura, Pak. Jenengan nggih pun mboten usah maido panitia. Nyapa to dak golek mubalek teko Banyuwangi. Aduh, aduh, wo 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 wo. Insyaallah mangke keselin jenengan kula ijoli. Kula ijoli, Pak. Pokoke jenengan sampai kuat mengke gak bali-bali. Insyaallah mangke lain daripada yang lain. Ngono ku ya. Shalawat ala Nabi Muhammad. Shalawat ala Nabi Muhammad. Siap ngaji niki? Siap ngaji? Siap. Pukul 9 lebih 10 menit. Biasanya pun ngantuk dereng, Pak. Pun ngantuk dereng. Jangan nyok ngantuk tolek. Dane wong ampel biasane turune jam 2. Wis ora bengi, isuk ning omahe ngutek di HP, Facebook, WA, YouTube lan liyane. Makane tembang ibasune kali Joko niku ngeten. Aja turu sore kaki. Ana diwong nang klang jaga. Pun Mbah jenengan tilemawon Mbah. Nyangking bokor kencanane. Isine donga tetolan. Den paringi sandang kelawan pangan. Manika bagianipun wong ampel sing betah melek sabar nari mo. Enek gongi barang. Lah iya ket mau palek ngenteni ket magrib. Aja turu sore kaki wong dulur kula wong Kepel wong ampel ana diwong ngklan jagat ng
ngerti yo yo dulur sak temeni Gusti kang akaryaning jagat dalu-dalu ngeten iki gadah malaikat kang tujuane keliling golehi menungso sing padha tasik melek tasik padha seneng ngaji diparingi murah sandang pangane termasuk dulur-dulur ambel amin Allahumma Allahumma Gusti kang akrio jagat perintah dateng malaikat malaikat ketika dalem Gusti hanya ngonang ampel nyuwun inggih Gusti ana apa ning ampel wong-wong kok kumpul rame wonten pengaosan Gusti memperingati tahun baru Islam 1446 Gusti acarane apa Islam dikali santunan Gusti wong ngono malaikat nyuwun inggih Gusti sapa ae sing teko para kiai para tokoh masyarakat sedaya sami rawuh lurae teko dugi Gusti ning kiai dering dugi lurae Gusti lang rumiye ora apa-apa malaikat wong tugas lurah ya akeh nyuwun inggih Gusti lha ngopo kok kiai ini telat pun pangapunten Gusti wonten trek guling wonten ing kumitir Gusti malaikat nyuwun inggih Gusti jaluk apa wong kepel wong ampel jaluk apa malaikat nyuwun sewu Gusti tiang ampel sedaya pengin sugih malaikat ngendika dalem Gusti weh ana sugih kabeh wong ampel sing padha gelem budal pengajian alhamdulillah muga-muga jenengan murah sandang pangane monggo diawali kelawan selawat nggih. Yen kala wau jenengan sampun selawatan kalih kanca-kanca hadroh iki asli ampel nggih. Iki panjenengan sareng kalih kula Zainal Mustafa sareng kalih grup Al Antik iki Banyuwangi asli antik niku manane ngucapo sapa sira simbole wong sing amar makruf nahi mungkar. Antik anak nakal telah insaf kembali. Yuk bareng-bareng kanca Al Antik bareng-bareng maca selawat. Allahumma Bu. Hei. Jenengan kula jak selawatan. Purun napa mboten? Heeh. Kula kepengin sumerep, Pak. Muslimat Fatayat ampel iki nek dijak selawatan banter apa ora suarane. Oke? Okay? Sing suarane penak muni. Sing gak penak piye, Pak? Ya muni nomoso kandhane selawatan ku ndelok lho. Muni nggih. Muni nggih. Mangke jadi kan kali kula nyuwun syafaate Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ngendika, "Wa ana ghiyasu man aktsara sholata alayya." Ingsun Kanjeng Nabi tukang nulungi wong-wong sing akeh oleh maca selawat. Panjenengan kok kathah oleh maca selawat ditulungi kali Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shalawat ala Nabi Muhammad. Nabi putra Abdullah. Nabi kekasih Allah Muhammad maulaya salli wa sallam ala habibika khairil khalqi kullihim huwal habib angkat tangan rumah turja Nabi pemberi syafaat Nabi
mohon mantu. Piye lek masuk lek? Lumayan kena kita bongan. Pun siap ngaji nih? Siap ngaji? Pun jenengan ngaji kali kula sing santai mawon. Nggih. Wong ngajine teni kudu seneng atine, Pak. Wong ngajine kok sepaneng. Swarga rokok, swarga neraka. Halah kadang-kadang jamake ngantuk. Ora tepak malah tinggal balik. Ya kudu enek selingane, humore, guyone ben ora sepaneng. Karena apa? Wong ngaji ngenten iki kudu seneng atine, Pak. Mengapa orang senang bermaksiat? Karena di maksiat itu ada kesenangan. Hei. Wong lakoni dosa, nglakoni maksiat karena di dosa, di maksiat itu ada kesenangan. Mangkane wong ngaji ngenten iku kudu seneng atine. Bu. Allahumma sholli ala Muhammad. Monggo sing seneng atine, muga-muga oleh ilmu sing manfaat sing barokah. Allahumma sholli ala Nabi Muhammad. Kuwi tang ngadeg iki, Mak nggih. Sampeyan seneng sing ati kok wae lungguh. Ya iki njaluk ngadeg. Boten krasa dulur-dulur kepel, dulur-dulur amben, boten krasa moro-moro kula jenengan iki wis mlebu di tahun baru Islam 1446 Hijriah. Nggih, mboten? Boten krasa. Ning krana wingi banyak perbedaan, ana sing malam Minggu, malam Ahad, jare ini pas tanggal 1 Suro. Ternyata PBNU dan Menteri Agama memberikan keputusan bahwa tanggal 1 bulan Muharram jatuh pada hari Senin. Wingi malam Minggu napa malam Senin suruhane mriki, Pak? Disundi, Pak. Malam Senin apa malam Minggu? Teng Banyuwangi ini kira rame, malam Minggu yo rame, malam Senin yo rame. Lele malam Senin tanggal siji nih, Senin berarti tanggal siji. Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, Minggu, Senin, Selasa, Rabu. Mesti ini malam 10, besok malam Rabu. Gitu, malam 10 malam Rabu. Tapi saya itu ya wis enek sing malam 10. Gitu, buat napa-napa sing penting niate hormat bulan Muharram. Allahumma. Allahumma cara wong kene Muharram apa surah Bu? Surah apa Muharram? Lho, wong pancen ilat Jawa, Pak. Ilat Jawa ki penak jawane. Coba wong kepel, wong ampel, mari poso ngene kok, Pak, mari Ramadan. Kongkon ngomongi bulan secara Arab mesti lak kangelan. Apa maneh ilat-ilat tuwa ngoten niku. Wis tuwek niki kon ngomongne Syawal, Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram, Safar, Rabiul Awal. Alah angel. Angel. Halah ya penak jawane ngono ku ya. Mari poso ka ya bar poso, Syawal, Selo, Besar, Suro, Safar, Mu. Padahal mulut itu termasuk babun minal cangkemi wal co. Eh, sapa ngomong congori ngene? Allahumma sholli ala Muhammad. Bulan Muharram dijadikan patokan. Apa kok patokan to, Le? Dijadikan apa ya? Awal masuknya tahun baru Hijriah. 1 Muharram menjadi awal masuknya tahun baru Hijriah. Nek tahun Masehi masuknya pada 1 Januari. Bu. Bu. Biasane nek ulang suro ngapunten-ngapunten, Pak. Ajate wong Banyuwangi karo wong Jember kirangan padha napa beda kula mboten semerep. Nek teng Banyuwangi niku, Mak. Hey. Biasane nek ulang suro ora wani duwe gawe. Wong kepel ya ana. Ning kene suro ngoten enten wani gadah damel mboten, Pak? Gak wani ya. Pak, semriko sehat nggih. Malah sing rame iki ulan besar duwe gawe ibu mantu kate sunatan full full kadang dinone iki lho bareng Pak ledukune padha Pak De kula duwe gawe dina apa kuwi nduk Jumat kliwon karo setuwage umpamane iki ya api lha sitoke takok akhire padha duwe gawe bareng kene becek kono becek kene buwuh kono buwuh akhire sing bingung tanggone. Apa maneh duwe gawe sak durunge riyaya Idul Adha kuwi bingung nih sing ape kurban. Hoi. Hoi.
Makanya dulur-dulur ampel jenengan binjing lah arepe mantu nopo sunatan katik pas ning wulan besar nek iso ojo sadurunge riyo yo minimal bar riyo mesakne tanggane sing ape kurban ya lho ya ayo tanggane lo ngomong sesuk aku ape mbleh wedhus Kang bahasan ngono konjoan teko undangan teko Kang, jadi siapa ini arep kurban? Oh alah, arep kurban piye? Dan ini Kang No arep mantu, Kang Dul arep sunatan, sikoke arep mantu meneh. Mun iki wong kono ki akeh. Wong kene iki enten mboten, Pak? Ora apa-apa, besok lek arep duwe gawe nek iso bariyaya. Mergo lek wulan Dzulhijjah, wulan haji, Allah ngundang wong-wong sing duwit-duwit akeh kongkon budal haji Mekah Madina. Sing duwite urung cukup teko kono, cukup ning omah kongkon beleh sapi, kongkon beleh wedhus. Nek enek wong ampel duwe gawe kok ulan besar sak durunge riyaya, berarti nyaingi gawene Gusti Allah. Lah sing bener piye, Pak? Sing bener nek duwe gawe iki ning wulan Suro. Coba panjenengan iku sekali-sekali mantu nang wulan Suro. Insyaallah dayoe kebek. Ora kebek kuwi ora nek sangiane kok. Bu, nek sampean duwe gawe wulan Suro, sing budal kaji wis balik, sing kurban wis mari. Tapi wong kene wedi nek arep wulan Suro duwe gawe jare nyaingi gawene Nyi Roro. Angel. Allahumma sholli ala Muhammad. Mboten kok ngoten, Pak. Asli nek Suro iki rawane duwe gawe iki kok ora perkara ulane sing elek. Mergo apa? Biasane nek ulang Suro, wong-wong padha poso. Ngoten nggih? Nek sok iki wong ngapal poso gak tau nang ulang Suro, Suro gak gelem poso. Kira-kira nek ulang Suro duwe gawe ora apa-apa. Nggih, Mboten? Coba to sekali-sekali digawe nang ulang Suro. Allahumma sholli ala Muhammad. Boten niku namung sekilas info mawon. Sing penting muga-muga monggo dalu niki kita hormat bulan Muharram dengan menandai kepada santunan anak-anak yatim. Alhamdulillah. Boten kerasa, Pak. Umur muda tua. Nggih boten, Bu. Nggih boten. Mangertenono dulungi wong urip puniki lamun benjang wis palastra wong mati nang diparane. Wong mati nanti warane, Pak. Pundi, Bu? Wong mati iki lho nang ndi warane? Nek arek sing mikul to lek. Parane teng kuburan. Kuburane pundi ngene iki, Pak? Mriko? Mriko ngalar nggih. Ngilen. Ngilen mriko nggih. Kapan mriko jenengan? Pajarana sik sego jenak. Mumpamakno wong lunga njonjang sinanjang wong sanjo wajibe mulih mulih nang ngisor sembojo intine pasuluan dalu punika ahodar sabdo bilih sedaya menungso termasuk tiang kepul tiang ampel mesti benjing bakal singgo nggih napa mboten nggih napa mboten. Kulo yakin sing rawuh sak menten katae mesti bakal ngalami finish, bakal manggon ing gubuk kang jenenge guwa. Omahe ciut ra ono lawange, omahe sumpek ra ono asene, omahe peteng ra ono lampune. Ingso bentuk menungso kabeh padha boten ngerti sing lanang mati dhisik utawa sing wadon mati dhisik padha ra ruwe. Pak. Hei. Kira-kira wong sak mene akeh iki sing mati dhisik lanange apa wedoke? Sing mati dhisik iki lho Pak, lanange apa wedoke? Lanange. Nek sing mati lanange, sampe anda dirondo. Wedoke napa lanange yo? Lanange. Sing mati lanange, sing wedok dadi rondo. Lek sing mati sing wedok dhisik, sing lanang dadi. Tapi rata-rata menungso kuwi lak sing wedok dadi rondo, napa malih rumah bocah yatim sing lanang dadi duda, rata-rata kuat wong wedok. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Makane padha-padha tuwa iki lho, Bu. Hei.
Hei, padha-padha tuwek Pak, survei membuktikan ini bukan mitos tapi ini fakta. Ana wong ampel kok sing lanang budha tuwek, sing wedok rondo tuwek. Iki besok mlakune ya siji. Wong wedok tuwek nek mlaku edok. Ngono ki moh anak ditawani. Yuyu, ana apa? Anak dudung dong, wanteng duitnya akeh wong iso ugeh. Rabineh yoyo, mungkin jawabannya yoyo edok moh wong edok, jajan wong lanang. Wong lanang itu pak katik duda, katik tua itu melakukan yoyo seje karo wong edok ada rondo dan ngewanya ditawano pak deh, ada apa? Wah, ada rondo, kinyis pak deh denok deblong pokoknya aduhai, sepuluhai, yahud denok pokoknya biar pak deh, wani kurang pak deh iya, omongan no nek gelem tak wayo, tak bagai sama seperapat melakuni ya seje, mboten kok edok itu niku pak melakuni mau lanang, tuan niku lak ini tuk sentuh pak deh, rabinya ya pak deh wang lanang makanya tua-tua keladi makin tua makin jadi jari wong biyen ngomong bu awak dhewe mung ndak tuwa taune ganti gaplek pringkilan gaplek dicampur jahe mung ndak tuwek nek iso kudu tambah sae gaplek dipangan wedhus tambah tuwek kudu tambah bagus ora kok gaplek pringgilan muda tuwek muda angel elek rambut mulai putih nggih mboten untu mulai ompong pipi mulai kempong wajah sudah semakin keriput makane ana tembung Jawa niku ngeten yen rambutmu wis putih tondo arepe nggih lek mulih yen rambutmu wis putih tondo arepe mulih yen kowe ra percaya ndang ante nono masuk yen kowe njaluk kelebi mending aku sing yuk Mas Galih Arya lagune Selendang Biru bersama Al Antik Banyuwangi. Sallu ala Nabi Muhammad. Tarik ses HP nih tokno yen rambutmu wis putih tondo arepe mulih yen kowe ra percaya dan antenono akhire padha nemu ajalmu yen rogomu wis ringke tondo arepe ngalih yen umur lepas nih jasadmu
kebayan kena di tombo. Nah tuh di ngapunten lo mak, ngapunten pak, buk menawa enak wong kepel ono wong ampel sing ora seneng karo pengajian modele ngeten iki kula nyuwun ngapunten gitu. Ini dia terus kok ora kok kabeh masuk ora kabeh seneng le ono sing rasane bareng lho kiai ngaji yo nyanyi ae ngono iki ono sing rasani ono sing maido ono sing nyelaku ono sing nyacat ya tak sauri ya ben sing penting laris. Loh, lho zaman akhir lho Pak. Apa maneh ngajine karo majemuke masyarakat awam, tiyang dereng saged ngaji, cara jare wong Banyuwangi nek ngarani wong abangan. Gusti Allah kuwi sapa? Salat iki panganan apa? Wudu Quran ki ora roh. Dijak ngaji ngeten iki lho ora cocok ditinggal mulih kok. Dirungokne, "Wah, ora penak sawangane kiai iki, Lek. Ora penak iki, Lek." Wis itu nyauri. Kudu yo, Lek, nanti Lek. Sik. Udah nguyuh nguyuh orang balik nah kalau di ngunuh ke ampel ya no enak pak banget yang malok rene Allah wassalli ala Muhammad lho kadang orang tepak ini lho yuk bengi pengajian sesok neng sawah bawa tanggur, bawa matun, bawa wiwin lombok petuk tonggone yuk mambengi anak sembahan ntar gue namu pengajian toh lagi ya ini kondi kosrono seronong di Banyuwangi gini lho tapi yang ngaji ini alam buk kiai rapenak kiai ini kok taek ngomong diundang tapi yang nyauri piye tokit lho yang penting ada makna yang terkandung di dalamnya nanu lho yo sing ngambungi ngaji ki pak kiai teko serono pak ustad teko Banyuwangi nyanyi yo tapi ada maknane dan nyanyi apa ide selendang selendangku lo ireng ya lo angel lo pak di lagu ini ki angel yen rambutmu wis putih tondo arepe mulih kita diingatkan oleh rambut pak rambut putih ki arep mulih untuk ente arepe make nggih mboten makane diarani mati nikmate ganti nggih wong biasane mati ngene pak ana sing malah ngarani mate. Ning dunya ora gelem ibadah karupun karo tangga wis ijenane apa nikmate nikmate entek bintek no ning dunya apa meneh ning dunya ngopeni dosa tak ngaji moh selawatan moh pengajian jasa santunan duwite akeh lho yo didelikno hei ra rukun nabi tangga karo rukun nabi tangga mau romantun kokon poso? Mau aku jenenge apa? Bongko, rokok apa? Dobong nang rokok. Nek wong api pak, ya ngaji, ya ibadah, ya poso. Pokoke api karo Gusti Allah, api karo menungso. Jenenge sedo, sedo yu, sedo. Kaya kula ngene iki jenengan bijing sedo. Pak Kiai bijing sedo. Seksane wis dakdo karek kenak etok. Jenengan muga-muga bijing ke sedo. Amin Allahumma. Nggih, monggo iki taune wis ganti, tahun baru. Baru niku makne kan hijrah. Nggih mboten? Al-Qur'an Gusti Allah ngendika, "Alladzina amanu wa hajaru wa jahadu fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim a'dhamu darajatan 'indallah." Wa ulaika humul faizun. Yo yo sing wedok imune. Allah. Si lanang delok. Allah. Lalah lek. Wong sing wedok iki lho muni banter. Allah. Si lanang. Allah. Wong teteras buran lak ngowok. Muni yo lek. Muni ya. Muni Allah iso iso to nggih? Cek iso muni Allah to? Tak baleni sing banter, sing ora muni tak dongakno. Muga-muga nek balik sandale pedhot. Alladzina amanu wa hajaru wa jahadu fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim a'dhamu darajatan 'indallah. Wa ulaika humul faizun. Rodok banter.
sing muni Allah wedi sandale pedhot. Allahumma sholli ala Muhammad. Alladzina amanu, mereka orang-orang yang beriman. Iki kata jenengan sedaya ngeten lho, Pak. Iman ta teng Gusti Allah, ya mboten? Mereka hajaru wa jahadu, mau berhijrah. Hijrah itu maknanya pindah. Wa jahadu dan bersungguh-sungguh fi sabilillah, di jalan Allah. Tahunnya 45 ganti 46, 1445 telah kita tinggalkan, memasuki 1446. Ayo hijrah maknanya pindah. Bu, orang kok sesuk bar pengajian omahmu mbok leleh, wis sampean pindah ning ambulu ngono. Yuyu ana apa? Lah lemarimu, tipimu, kulkasmu kok ada truk kabeh apa ning ndi? Ora kurmu to, Dik, mambri pengajian kon pindah. Sing dimaksud ki ora kok pindah omah, tapi pindah kelakuan. Woi. Sing urung apik dadi apik kabeh. Allahumma ngono. Menawa ana wong kepel, wong ampel sing durung salat, bar pengajian, salate tambah tekun, tambah rajin. Allahumma. Nggih. Menawa ana wong kepel, wong ampel sing biasane salate ning omah, mulai bar pengajian, gelem sapa masjid, gelem sapa musala. Jos. Ngono. Masjide mewah langgare biur, Pak. Sing adan tuwek. Tuwek. Ora trimo tuwek, tuwek. Saking tuweke. Mriki mujite pundi, Pak? Mriko nggih. Ha nggih, mujite disoba, musolane disoba. Sing cedhek masjid, wong masjid. Sing cedhek langgar, wong langgar kabeh. Allahumma. Pak, kula tangkep teng jenengan. Masjid musala mriki enten corongan mboten, Pak? Bu, corong masjide enten? Musolane ya ana corongnya. Duhur menika ya muni. Allahu Akbar. Muni mboten? Lek ngasarke ya adzan langgar lek. Adzan. Maghrib hayya 'alash shalah, langgar masjid ya muni. Isya hayya 'alal falah. Muni. Pertanyaane jenengan nggih dugi. Lha ku ya, Pak. Langgar ya muni to, Pak. Corong masjid ya 17, Pak. Kadang omahe pinggir masjid wis muni sholatu wassalamu alaihi ya imam al mujahidin. Lha iki ngene banter, Pak. Assalatu wassalamu alaihi. Penak mung pancen kasep kok. Tetapi senajan ayu wong tuwi ngono yo. Untut iki wis sompong, umure wis 25. Ngono kene melanggar iki ora diajak miliane ajan. Lah ya to lek kono wis sadar lombor wakbar. Kono adem hayya 'alash shalah. Lah ngene dik langgaran diajani. Wong bocah nom-noman iki luyuran kabeh. Senenge cah tuwek ngono kuwi. Heh. Masjid langgar kene sing ngandan bocah cilik apa bocah tuwa? Bocah tuwa? Iya to. Kadang retepak niku lho, sing ngandani kadang cah cilik. Kadang suara cah cilik kan ngoten niku to, Pak. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Malah sing krungu ora nyauri malah ngelok de. Lek lek ana apa? Lah kae cempeni sapa kecepet nang langgar ya. Ora tepake lho yo, malah sing ngandani iki tuwek ngono, Pak. Tenan kuwi, Pak. Ning Banyuwangi uteh. Mbuh lek jember kene. Enten mboten, Pak? Sing ngadan ya wong kuwi. Sing puji-pujian ya wong kuwi. Sing komat ya wong kuwi. Sing imami ya wong kuwi pisan. Angel. Angel. Loro nemen yo watuk kate mbapune wampek. Mun yo panggah rokok. Liyane adzan karo bunya ini diomongi, "Pakmu, ono apa? Liyane wis adzan lho, Pak, sampean ndang adzan, wong cacili-cili padha bal-balan kabeh." Awake gregesi, kene ya, Pak, tak keroki ya, Pak. Dikerok ibu sing lanang kerok iku greki abang kabeh.
jadi arep peyatan yang masjid itu persis gegere kayak macan tutul adik mampu balsem seng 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 umur sejak 5 sampai 70 tekenan itu adik ini ngelanggar itu pak boten cek no ngeken adik mesin ini ngecop no le dicop no ini loh ngelebono cop-copan yang ada itu bisa raisa lewong tangan itu buyutin no ya kotak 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 kancane suwi jek pak ngatur macan otak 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 ora mlebu mlebu nyelok putune lho lebokno cope mesin kuwi lho pundi to nang kuwi lho nang ya pe adan dilebokno celot ngene subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar la haula wala quwata illa billahil alim Allah ya karim yuk nadeng Allah Akbar Allah Akbar Asyhadu an la ilaha illallah atau ilmu bumik kabeh sampean. Mune baragan Pak Rane sing teko puji-pujian 15 menit sampai lambene meniren ora tekan. Inna anta ya. Hayya ya qayyum. Ya lana liman ikram. Amitna ala dinil Islam wal iman. Teko makmum sitok iku ora kok enom tambah tuwek. Sitok sudah 5 70, kuno 70 lebih. Budal tekenan iki wis buyuten ora kok kotak-kotak niku kuno bang pujian. Ya ila ya. Sitok mlebu ning jero langgar, wis ora usah watuk Pak karek mengi. Ya dan jana limal ikram. Mumpancen wong loro iki setel Pak. Biyen ning pondokan bareng. Dadi sampe tuwe jamaah. Liyane wis belas ora teko. Merdi go mandi lawan karang lah. Gimana? Sanalanya Allah sanana Muhammad Rasulullah. Hanya salalah bala kota kawan di salalah kawan di salalah wa la ilaha illallah. Rebe sing mari komat kok ngimami. Ayo Dek, imam ono. Aja kula, Mbah. Jenengan mawon sing anu pantes. Dek, sing ngaten aku. Sing puji-pujian aku. Sing komat aku. Lah niki mami aku maneh. Mboten napa-napa, Mbah. Ya ora borongan, Lek. Borongan. Ya Allah, mak ngono jamaah masjid mewah megah, langgare apik, Pak. Kipas angin ini papa tuh lo muruk kakeh kaya lesus ning jero masjid ning jero langgar wus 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 isine gur luruh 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 cidong luruh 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 lampune lho Pak biar kaya pasar malam kipasan ini wus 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 kaya lesut jemaah luruh berjamaah kok luruh kentak kentut bareng. Nah kok ketika ngentut mari mangan sabrang gak petang kilo nang dikabe wong-wong deh mboh aku wadan dewe puji-pujian dewe wong-wong do kopok kabeh kupinge paling podo mati wong-wong ye. Ya Allah monggo iki taune pun ganti kulo jeneng kudu sing semangat amin Allahumma nggih Allahumma sing semangat mejite wong kene, langgare wong kene, sing wajib makmurke nggih tiyang mriki. Nggih mboten? Sampeyan
bangun masjid, narik urunan, tuku pasir, tuku semen, tuku wesi, tuku kora, tuku botol, sembuh warang pak. Tidak hanya puluhan, bahkan ratusan juta, bahkan mungkin ada yang miliaran. Pak, basan dadi kok ratinggoni kan eman? Eman, berarti kan podo karo kuburan. Hei, podo karo kuburan. Kuburan karo bedane karo masjid napa, Mak? Kuburan karo masjid napa bedane? Jenengan kula bedheki, napa bedane masjid karo kuburan? Napa, Mak? Nek kuburan kuwi nggone wong mati, nek masjid kuwi nggone wong salat. Ket biyen yo. Ket biyen. Masjid kuwi nggone wong salat, kuburan nggone wong ket biyen. Bedane masjid karo kuburan, terangnya mboten, Pak? Terangnya mboten? Bedane masjid karo kuburan, nek masjid kuwi sing gawe gelem nenggoni. Dong ora. Tapi nek kuburan sing gawe ra gelem nenggoni. Ana siaran keliling, ana siaran krok-krok-krok-krok-krok. Isuk lho jam 6 ki anggere siaran nang masjid. Hati-hati Pak, mesti ana siaran kematian. Krok-krok-krok kate sing nyarno ki mesti ping telu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ora cukup ping pisan, ping telu. Njaluk perhatiane wong-wong. Yo, ana apa ning masjid kok ana siaran? Sane sapa sing jane sing mati? Mosok wong lor kae jare wis nemen. Lah kok tenan, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sak menika ingkang namisi ati lar donya. Lah tenan to yo wong diomongi, mambengi lho yo ambekane wis senen kemis mlebu metu. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Sing padha nglayat mara ning omah nyemplungi dhuwit bau dal nang kuburan, ngeduk kuburan beras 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 berdi salate dipikun la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Dari sini lek wis mari kok sik kurang sapacul eh dang lu sing biwane teko wasan wis mari wong e munggah lha nyapa lek munggah ra munggah piye sing duwe wong e teko. Nggih mboten. Lah nyapa ra niku nalik niku pian aku dhek cilik-cilik e kuwi. Nggih mboten. Lah kelek sing gawe ora gelem nggoni kuwi jenenge kuburan. Masjid sampean bangun sampean apiki dikai kipas dikai corong. Eh, rasane dadi ra dinggoni berarti men ini ngoyo kuburan. Kaya kuburan taune wis ganti ayo padha semangat Bunda salat berjamaah. Allahumma ayo podo sholat berjamaah ganjarane langkung kata ketimbang sholat ijen neng omah ketimbang sholat ijen neng omah Kanjeng Nabi wis ngendika sholat jamaah kuluwe utama. Manfaat ono limang perkara muga-muga wong ambal kita saged aninda. Allahumma nopo Pak manfaate salat jamaah? Yo kanca-kanca sepisan jembar rezeki lelan sembrangan
gelem sholat ne ono kesem patang sholat tinggo sembranan gak wedi akhirat nompo sing saat urip sak karepe dhewe ngaku Islam gak sholat kok penak wae pisan kang iku aran Islam KTP Islam mung Ramadan gak gelem. Ya ini wong etok. Wong etok. Wong etok, Pak. Tetapi sampeyan ra usah kondo kondo. Iya. Ono sak iki wonge mentelengi kura karo batin diamput sapa ngendang kiai kocluk ya. Wis ora apa-apa lek aku mbok dambut-dambut kok iki ora apa-apa. Pancen iki anak Adam sing luput. Iki to? Niki ngaji kudu ana selingane. Bar pengajian salate rajin. Allahumma. Nggih, bar pengajian menawa enek tangga sing urung rukun karo tanggane bar pengajian tambah rukun. Bu. Ibu. Tiang mriki sing dereng rukun kalih tanggane enten apa mboten? Enten mboten, Pak? Mergo krono duwe, krono utang, krono omongan, krono apa mawon kadang dulur ya Pak, dulur ora akur karo tangga ora nyapa ngoten niku wong kepel ampel ya ana wong ya malok rene wis ora usah saiki wis tak ganti taune ayo sing apik-apine to rasa iri dengki hasud pengin musuhi ning wong dendam pon jenengan ilangi kabeh niku kabeh penyakit hati masuk yeah. Imam Al-Ghazali Hujjatul Islam Syekh Abi Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali nalika nerangne tenggene kitab Ihya kala rumiyin kula ngaji teng pondok pesantren Darussalam teng Rejo Agung Pak Bayai Masyhuri beliau alumni saking Blok Agung Banyuwangi Pak Imam Al-Ghazali iki lek nerangno penyakit-penyakit hati iki kuwatah. Iki mboten? Ojo sumah, iri, dengki. Aduh, ngamal sing riya, aduh, kikedun. Masyaallah, iku penyakit-penyakit iki ati kabeh. Makane aku jenenge nek iso iki ya umpama dihinggapi penyakit model kaya ngono kuwi wis gandang dibuak mawon. Iki mangke? Aja kate iri nang tangga. Bu. Hei. Piye? Kok nomah terus? Jam 10 pas niki. Mbok napa terus? Kasih kuat, Pak. Iki mangke kula marine jam pinten? Jam 1. Kuat ku jenengan. Yo, karo nenteni truk guling mau disingkirno Bu ya. Bu, Bu. Bu. Nek tanggane duwe, jenengan kok ora duwe ora usah iri, ora usah meri, nggih. Tanggane entuk kok sampean gak entuk? Sabar. Pun mboten usah iri karo liyane. Saiki akeh mah krisis moneter dalam hati. Biyen krisis larang pangan, saiki larang akidah. Tanggane mbah mune dhek lara kok. Hoi. Hoi. Tanggane tuku TV atine iri. Tanggane tuku kulkas atine panas.
tuku sepeda jantungi bunda konggone tuku gelang dee melang-melang konggone tuku mangkok ati ning bondo konggone bangun pager dee mati ngejer konggone tuku kaluk dee mati gantung loro lho loro konggone bangun pager ya omong eh yuk yuk ana apa gelem yuk bangun omah Hei. Lah iya toh, Bek. Dinane mari bangun pager, saiki bangun omah. Iki lho yo aku rene pengajian yo gelange teng kerompyong. Yo. Kipas-kipas sae kring-kring-kring. Ciri sang. Paling mitasi. Bu. Bu. Rata-rata mitasi piye? Dengi mari tuku peda motor anyar yo PCE 25 juta. Masa kita nyari paling kredit. Ya nyauri ayo no. Tenang yo wong dingin malah mesti makan lho yo. Yo dek malah nyanyi yo. Malah yo lawaton kuh pangane yo. Yo lawaton lae lawaton kring-kring-kring. Kuh lawaton kring-kring-kring. Kita njawil. Lah ya diutang nih dulurku, berang-berang nih kawruh di sawruh, betek-betek no belang jika ini orang ini yee, lagi ngunuh duduk gelang emas aku roh tukun nih oe dapat nih pasar wulu antar gue telung puluh lima ewu Allah masya Allah Muhammad cita ini ngunuh lah ya lo lek, masa ngelanang mau gini gue kaya ngunuh saya mau gue kaya ngunuh lah gue bisa bangun sama masak ngunuh gini cita ini nyari cita nyari paling nilai toyol bu uwes ta bahkan gak mi duwe toyol bagwe babi ngepet bagwe ketek ngepet bagwe sapi ngepet apa urusan lo gak badan mumpung tau gak tenu sehele atine duitin jenengan disering tau gak suwi gak metu-metu ada pitulas tahun pun jarne mawon gak tenu sapi jaluk ya pak ya gak badan awak dhewe sing api atine iri dengki kasut buang semuanya yuk punya hati yang bersih duwe pikiran sing padang atine padang iri dengki no problem tidak akan menggangguku dadi sampeyan disenengi wong akeh dimulyakno wong akeh mboten kok terus gedhe ndase mboten dibenci mboten cilik atine karena jenengan kali kula tasih gadah Gusti Allah Allahumma nggih nek ngerti duit bu eh, kalau santunan, bucah yate. Mereka apa santunan untuk mereka, gak? Lari pintin berapa? Empat, gak? Lu, jenengan mari santunan dengan anak-anak yatim. Ojo khawatir. Dunyamu, duitmu, sing sampean kehno anak-anak yatim. Dijoli kali Gusti Allah. Wa ma anfaqtum min syai'in fa huwa yukhlifu. Sapa wonge sing gelem infak, sedekah, anak yatim jenengan openi jenengan santuni bahwa yukhlifu sedekah jenengan bakal diijoli kali Gusti Allah. Allahumma Allahumma nggih malah janjine Gusti Allah iki lho Pak. Lanjut. Gusti Allah janji ngeten. Man jaa bil hasanati falahu asyru amsalha. Ngantuk ya. Dungane piye to yo? Dungane nopo pripun? Hal ini man jaa bil hasanati falahu asyru amsalha. Allah. Mesti guru pekentengan iku nggowe ae. Aku lho yo urung mangan blas kaet mau yo. Ya yo. Salahmu tuh kamu telat ya. Lanjut. Lanjut. Allahumma sholli ala Muhammad. Sopo sing gawa kaapian siji man jaa bil hasanati siapa yang membawa satu kebaikan falahu asyru amsalha satu kebaikan itu akan dilipat gandakan pahalanya menjadi 10 kali lipat jos ngeten iki jenengan kudu yakin ojo sampai ragu bu kok sampean mau ngewahi duit bocah yatim 5000 sampean bakal oleh kok sampean ngewangi 10.000 sampean bakal oleh 10 kali lipat bagus kok sampean ngewangi 100 bakal oleh 1 juta
kok sampe ngewe 1 juta bakal oleh 10 juta niki janji niku Gusti Allah katik Gusti Allah innaka la tukhliful Gusti Allah berarti niku layani janji beda karo menungsa yuk ini duitnya piro 500 kapan balik no saya dina Jumat iso Jumat petang tahun kas oi menungsa mboten sami kali Gusti Allah pokok jenengan loman bunyoni wong kepel iki lho Pak bunyoni wong ampel tambah sugih tambah sugih tambah sugih tambah sugih kan amin Allahumma amin yakinlah jenengan nek kepengin sugih cara resepe Kanjeng Nabi il tamisu rizqa bisadaqah carilah rezeki dengan bersedekah alhamdulillah Mak jenenge bocah yatim niku Mak ya lek bocah duwe bapak karo mak penak Pak bocah bapak ibu cek jantep waktu ini lho Pak mbak mani awan-awan gitu ini Pak Zainul nanti wong emo Zainul hilang ya Pak Zainul ada bocah yatim ada apa bakul es lewat di awan-awan ting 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 sing duwi bapak enak mak tuku es mak iya ndok ndeken ndok pak tuku es pak iya le ndeken le bakul es pak menendek pak bocah cilik rasualan ra klamben lho wani ngendek bakul es. Polane nopo? Ning mburi arep enek bapak ibuke sing arep bayari. Sore-sore ana bakul kebab, bakul cilok, bakul bakso liwat. Tung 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 tung. Sing duwe bapak kuwi enak. Bakul es tak gun lek ngene ngono. Bakul es. Bakul es. Es es. Es. Es es iya iya leng deken leng iya ndok deken ndok anak yang melawayu ibu ini nututin gawa duwe tenang ngedek bakul bakso lek tunggu lek bakso lek cah cilik ra klamben wani ngedek bakul bakso ning mburi ana bapak karo ibu sing arep bayar bayari duh bocah yatim mak numpamane yatim piatu mboten gadah bapak mboten gadah emak enek bakul es liwat awan-awan ting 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 kancane padha tuku es larenin duwe tok Pak duh mesti nindahne napa awan-awan iki tuku es mangan es layu seger ngene golan ngelap ngombe dhisik bismillahirrahmanirrahim tapi yo ngombe blas oleh gak mau praktek sing guru nyari ha ha guyune wong akal kok unik to lek lanjut gila bocah yatim karena dia bilang sopo ada bakul es kantani tuku gelamutan pak gulum ada kucing muntal sabun gulum menjing munggah mudun enak yo dani awan-awan tuku es krim tuku es campur jadi duit neng mbah mbah jadi duit mbah duit apa le mbah eran di duit mari adol pitik entek gesuntik ora iso tuku sore-sore mau wis ketakon adine pengen tuku es gak iso tuku sore-sore lo bakul bakso tong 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 bakso bakso kancane tuku mak bocah yatim gak duwe bapak gak duwe mak melu embah di sio-sio pisan ya Allah mbah tuku bakso mbah mbah yo ora duwe duwe le kuwe nek jajan ae melu omakmu nang kuburan kono jalu ya, duit ning bapakmu kono nangis pak lare yatim ngintep-ngintep nang lawang mlayu nang kuburan karo nembang ngerintis sing kuat biatin iki ngerasa kagen tatu kliwat peri sing ono hangsun sambyati dokari ketiki nasib iki loro atine nangis kelingan bapak ambil emak nggih napa mboten dipendem menang jero kubur kono bapak isun saiki sing ono tempat sun jadi rondo antuka
giyu tak enteni ket bar magrib. Lah aku kangen lagu kendang kempole kuwi ya. Nggih mboten? Request lagu napa, Mak? Banyuwangian. Banyuwangi. Pun Madura. Madura bener. Bener Madura. Pun Madura bener tak bisa. Bisanya ning sakoni ing dina wonten tok liyane blas ora iso. Tapi lek nyanyi juga tapi gak ketinggalan zaman. Neser dedika padena apa jung beto ojen. Pakun beca karena nyacap aing se atam pesen. Padena bentaris nana dikasih taungkuan. Bule serep arepen. Ye, yeah, terus no ra? Terus no? Nyiksa ati nyiksa isuk ya aku tiga isuk nyontek oleh besok lagi ketemu aku neng batunya kudu anyar iya masuk masuk sama alam Nabi Muhammad. Intinya apa? Kepedulian kita terhadap anak yatim. Mula bu lanjut kok suatu saat jenengan nukoknya jajan anak ini nukoknya es nukoknya pendol nukoknya bakso ono bocah yatim ngawa gak iso tuku sama nukoknya gimana mugo-mugo rezekine jenengan barokah Allahumma. Orang nak ceritane pak dalam rumus agama orang itu kalau dermawan, wong kok seneng ngewai, seneng sedekah, loman. Orang nak kok ceritane melarat ibu tenenten pak. Sama yakin bon, gimana? Sama umpamane delok TV ya, bu lanjut? Delok TV, Indosiar, ono patroli, SCTV, ono liputan 6, liputan pagi, liputan sore, liputan petang. Tahu jenengan enten sumerep teng YouTube, teng internet, teng Facebook, teng TikTok, teng media nopo. Tidak ada jenengan pernah memberitakan bahwa orang yang pemurah hidupnya akan semakin sulit. Mboten enten, Bu. Bu. Umpamane neng ampel iki Pak, bar pengajian yang terus wong kene iki padha kena paceklik ngono. Pemirsa, Anda sedangkan melihat bayangan patroli hari ini Selasa 16 Juli 2024. Pemirsa, masyarakat Dusun Kepel, Desa Ampal, Kecamatan Buluhan, Kabupaten Jember, gara-gara menyantuni anak-anak yatim pada acara santunan yatim piatu, banyak masyarakat yang sekarang menjadi kere. Enten apa buatan, Pak? Enten apa buatan? Kaono, wong sing loman itu tambah suge, tambah suge, tambah suge. Mulut jenengan jadi wong sing loman, gitu, gitu. Jadi wong loman, ya Pak, ya? Terutama karo wong edok. Woi. Lek lanjut. Karo bojo ki aja kok medit. Loh. Loman, Bu, jenengan duwe bojo kok loman. Pokoke karo wedok nyah nyoh. Seneng apa mboten? Seneng. Seneng. Duwe bojo kok loman, seneng. Apa duwe bojo nang mau wedik wis megawe. Emoh, mangan yang ora enak. Emoh, isuk tangi turu rene kopi bengak-bengok. Dek, dek, kenapa?
pelak pelak. Kopi dek, kopi. Sing wedok nyari. Mau pak kopa kopi. Aku mau gawe nopo gelen. Wis ora tau belanja nih. Wong wedok. Ngerti ya pak. Iku wis ulah besar wis entek. Buruan becan wis ora ana, tapi arisanku ijek, bulananmu yo ijek. Maring ini Agustus, Pak, bayar Agustusan karnaval sing iki sing kae. Ngerti ya, Pak, kuwi biyen kok pinter golek duwe ngono to, Pak. Anggep metu oleh duwe, anggep metu oleh duwe. Sing lanang nyori, langitmu tuyul apa piye? Yo ora ngono, Pak. Kuwi iki biyen jek manten anyar kok seleng kek duit aku. Ngene iki mudak kowe kowe mudak goblok, ora tau oleh duwe. Sing lanang nyori, iya iya, Dik. Tak akoni aku goblok. Ning ngono sadar ndak to ndak goblok. Padahal wong wedok sing gelem direti wong lanang goblok ya termasuk wong wedok. Goblok. Goblok ya. Kalau maksud di Allah Muhammad. Karo wedok sing apik, sampean kan lumang karo wedok ternyata riset membuktikan. Lanjut. Wong ampel, wong kepel, nek loman karo wong wedok, kuwi ternyata survei membuktikan nek sing lanang loman ternyata sing wedok ayune awet. Wong wedok kuwi yo awet, ayu ayune awet, awet ayune. Iya betul. Suweneng wong wedok-wedok, Pak. Ngono Pak Yai, terusno. Mumpung lanangan kuning kuno. Kerungu kupingnya cocok orang lain duwe pamane duwe kok bojomu ki ora duwe gelang tukokno piye guyu masuk guyu masuk iki tanggamu bojomu ki lho Pak arepe rewang landang ngene tangga rewang kuwi lek ora gelangan yo isin isin nggih. Bareng ini jenengan aja kuwatir Bu tukokno gelang kabeh karo sing lanang. Karet. Angel. Walah lek sing wedok terus mai to, Pak, jenenge wong lanang ora bejaji. Aku dadi bojomu enek 35 taun. Mosok 35 tambah gelangi karet ayo Pak. Ya sabar to, Dik. Jenenge wong rumah tangga, aku jane pengin nukono gelang karet, gelang emas, tapi piye ora ana duit. Ya ora ngono, Pak. Tunggu sebelah iki rumah tangga 5 taun e gelange teng kerop ya mulai gulku sampai sikut, Pak. Lengku ya nek duwowo kriping. Aku dadi bojomu 35 taun kok kaya gelang karet ta. Sing lanang pegelen wae ngatung-ngatung dijak gesah gelang. Hei, ya ora apa-apa to, Dik, sementara gelang karet. Arti malah awet. Awet apa ginjil beti raimu kuwi. Angel. Nek nduwe dhuwit tukono ya, Pak ya. Nduwe dhuwit tukono. Wedak barang iki nek iso ya ora usah njaluk iki sampean sing open. Ngono ya. Pokoke kerung wedhi iki nyah-nyah ngono. Dik, dik. Dalem yang nyoh, Dik, blonjo, Dik. Tukono beras kabeh, Dik. 500.000. Balik oleh setengah kintal. Hei. Ayo, 500.000 per ayo oleh beras 50 kilo. Mulai mah, terus mau kayak gini, Dek, nyok Dek, tukono bumbon Dek. Melayu tuku lombok, bawang, brambang, merica, minyak, sembuh warang di tuku. Seso lagi, nyok Dek, Dek, 1 juta Dek, tukon wedak kafe Dek. Melayu neng marga, marka tilaar, wedak komplit pon, wake, kliwon, lagi tubuh kafe. Bar maghrib lho Pak Ben pengajian, bar ngasar wis maca. Bojomu mbok salam diwelak beda karo kancane. Ketok kok anggere wong edok ayu sing lanang loman kok. Mosok wong edok jane ning sawah. Isu ning sawah, beduk ning sawah, sore ning sawah. Nenek iki wong ya malah tepuk tangan kok. Ra ono. Isu ning sawah, beduk ning sawah, sore ning sawah, bengi lho ning sawah. Lah malah ngelep kok kowe. Sama titeni, nek ana wong kepel, nek wong ampel, isuk ning sawah, duduk ning sawah, sore ning sawah, bengi ning sawah titenono. Engko wonge karo sawahe lak resik sawahe. Tenan kuwi, sawah yo resik. Lah yo. Yo sekali-sekali. Piye? Jangan tepuk tangan, apa artinya tepuk tangan tanpa saweran? Wuhui. Wong itu kan seneng ini iki, Pak. Alhamdulillah, sing tukane gelang ayae. Sing lanang ngamuk-ngamuk, iya tae, tae. Bang, terus bar pengajian kok gelang wedok iki.
aja kaya ngono Pak, kok sampean duwe bojo ki ya nggur sitok. Pak, bojone sitok to nggih? Lah iya wong bojo sitok e ora telu e lho. Dimulyakno, aja ning sawah kae. Malam Minggu sore-sore ki ya dijak healing. Mah, Mama. Ada apa, Pak? Yo, Ma, kita healing, Ma. Beli cilok. Beli bakso, beli mie ayam. Jane pasar malam tuh Pak ning odong-odong. Wuhui. Lha wong urip kok nggur ning sawah kae. Ya, ben rada enom ngono lho, Pak. Mbiyen manten anyar wis lanang dulang-dulangan. Wong saiki tuwek-tuwek kok ora dulang sing lanang. Gelemi dulang sing lanang lek sing lanang rumah sakit, matang-matang sekarat. Pak, wis mangan porong. Urung cangkeme pahit. Ini ndak mangan tak cekrot cangkemmu. Jeneng wong wedok ya kaya ngono, Bu. Sing apik karo wong lanang ku ya. Ini taune ganti iki lho. Aku ngomong ki opo eneke, Pak? Ngomongne salat, ya wis. Bocah yatim, ya wis. Rukunan tangga, ya wis. Jamaah, ya wis. Rukun nambi bojo, ya wis. Sing urung apa kira-kira? Apa? Lah ya, karo wong wedok sing apik, bijak jalan-jalan, sing rukun aja ditukar ya, Pak. Nek wong masak ora tepak sado. Oke wong wedok iki, Pak, anggere duwite cukup, mangke lek uripe seneng ae. Ketok kuwi. Wong wedok anggere duwite gak cukup, malah turu iki lho mengkuret. Mengkuret. Apa meneh ngene iki, Pak, anggere sing wedok wis kudu masak, masak ora tepak kok paido. Owe kulo dek jan wong wedok ora pecus blas. Masa rumah tangga 40 tahun banggah goblok. Jangan ra tepak gendok sangit. Ngambel ora tepak cemplang kabeh. Masa jangan nok rupane abang kaya uyuh jaran. Rasane kate asin mbok campur upelmu apa piye? Lah wong wedok mbok lono ngono ki ora. Ora. Ora di. Ora wae. Lho kadung bar subuh masak jangan kasih mbok lono. Loro apa mboten? Loro. Sakit. Sakitnya tuh di sini. Merongkol ditakoni gak semaur. Dede ora dijian. Mengkurep ning jero kamar. Aja mengkurep to, Dik, mlumah sithik apa? Mah ora mlumah mlumahan, mengkurep kae nek gelem. Allahumma sholli ala Muhammad. Pak wong wedok lek kadung nesu ngambek turune mung kurep kuwi lumah-lumahane angel pengumuman teman-teman kebut wae kebut wae anakku telu wis kebut wae yo wong wedok lek kadung nesu ngambek turune mung kurep kuwi mbok lumahno angel Pak mbok cukek nglinggis ora gelem dik lumah siki apa dik itu malah ora kene. Apa mana mbok cukit nganggo linggismu sing dek kuwi. Ayo. Tambah ora kena. Resepe mung siji. Apa Pak? Dudune napa mboten? Wong wedok turune nesu mengkuret ora kena dilumahno ben langsung otomatis iso mlumah. Resepe mung siji. Terangno mboten? Terangno mboten? Ora tak terangno saiki dinteni nek dindang ning ampel meneh. Allahumma sholli ala Muhammad. Resepe mung siji, Pak. Sampe napa sing wedok kadhe nesu, Dede. Wong itu kan nesu. Ora didikan. Sik to rungokno, aku arep ngomong. Ngomong apa? Mungkin lagi ngomong, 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 ngomong. Sabar. Rungokno to, Dik. Aku sore mau mari teko nggone Kang Kaji. Lapo biaya ning kaji barang? Sabar, Dik. Suwe sore mau duwite awak dhewe sing 2,5 juta karo kaji diwehi. Meneng Pak wong wedok. Meneng. Meneng. Teko pengopesane. Woi. Meneng. Akhire yo gayane ngono. Lah kok nek wis diwehi, eh ora. Duwe sing 2,5 juta kilo dek, engko sing 500 kuwi wehno arek-arek. Jenenge Agus karo Yanto iki jeneng sepatune jebol. Sesuk di persiapan arepe Agustusan. Nyoh, lah sing 500 itu kono sepatu, lah engko sing 2 juta dek, peken. Peken dek. Ora kok meneng, Pak. Ora iso nyauri. Ning atine bingung, galau-galau piye? Iki piye?
Lho kok ana duwe kaya ngene? Tak tampani aku nesu, we. Ora tak tampani ketok duwe 2 juta setengah. Lah akhire nyauri kok karo nesu. Nek tuku ning endi? Sabar. Tuku kok ning endi to, Dik? Tuku lho pirang-pirang. Nyoh, gelem apa ora? Langsung disaut rene. Langsung disaki, Pak. Wajahe langsung sumringah, mencorong seperti matahari di waktu pagi. Mlawa yo ning mburi, jeno wedang yo ya, jeno wedang. Temu le, temu. Uhuy. Uhuy. Sallallahu Nabi Muhammad. Jam 10:30. Mumpun apa terus? Wis sak jam setengah lho iki. Terus jam piro mudune? Apa kowe sumbut? Lho, sumbut ngajine suwi, terus ilmune akeh, ngono lho. Anggitmu apa? Aja kowe negatif ngono, Pak. Anggite ngene iki terus ngomongi dhuwit, tenan ora. Emoh ngomongi dhuwit. Saestu, Pak, kula selama mulai tanggal 1 nek ngaji, nang ngendi ya? Oleh amplop iki tak wono, bojoku ya digowak ya amplope. Allahumma sholli ala Muhammad. Sing kene jenengan rukun kali sing ngedo, oke? Nek jenengan kae duwe kok panggah nesu ae, Pak. Sampean besiki kupinge alon-alon, nggih. Dibesiki kupinge alon-alon. Pak, mampu ngletak ngene, Pak, ape turu, sampean kok sing ngedo kok nesu ae dikae duwe. Sampean besiki kupinge alon-alon ngeten. Siji siji ne mung rika nong ati nison selawase separuh rogo iki ya romo kanggo riko yuk kehiburan karo kanca-kanca ampel lagune kanggo riko Mas Jenny tarik se Allahumma sholli ala Muhammad. Yang penting jenengan kali garwane sing rukun. Oke? Okay? Heeh. Dadi anak ya pi karo wong tuwa, taune wis ganti. Kok bantah karo wong tuwa? Aja, mergo wong tuwamu iku ya pangeran katon. Nggih, mboten?
ridallahu fi ridal walidain wa suftullahi fi suftil walidain. Ridhone Gusti Allah tergantung ridhone wong tuwa. Nek wong tuwa ridho, Gusti Allah ya ridho. Gimana betul? Nek duwe anak diopeni, diapii, Bu. Terutama sholat lima waktu aja sampe lali. Wong kepel, wong ampel. Lagi padha ning ndi ge mulai ge? Ngantuk to, Lek? Wis ngantuk? Dia buat wangsul, Pak. Wangsul buat apa-apa to, Pak? Wong aku terang ngijoli kasetku mau kok. Karo ngenteni truk ning muter iki mon lho. Lah aku timbang ning kono karo ning kene ngaji to, Pak. Ya iya. Allahumma sholli ala Muhammad. Kulon jenengan duwe anak nggih diopeni. Sing duwe anak wayah sekolah di sekolah lo sing pinter nggih. Wayah ngaji kudu di ngaji no ben dadi anak sing bener ya dadi anak sing pinter nggih Pak nggih. Anak-anak niku nggih donya ning jenengan sing saestu. Kulon jenengan duwe sawah, pekarangan ombo, pegalan, duwe kata, mati gak ono sing digawa, tapi lek duwe anak diopeni, di sekolah no, di ngaji no, syukur-syukur di pondok pondok no, yogani mondok mboten bu? Yogani mondok mboten pak? Nek sakit di pondok no nge? Cek cili di pondok no, bocah cili kaya kertas putih nanti ini gimana? Sampai kaya abang, dati ini abang dati kaya rupo hijau, dati ini hijau tiga sumbu kuning, dati ini kuning tiga sumbu ireng, dati ini ya ireng tergantung jenengan pengen dua anak sing model kaya apa. Nek anak pengen iso ibadah, ahli ibadah, dadi wong sing berilmu, tidak lain dan tidak bukan adalah dititipkan di pondok-pondok pesantren. Wayah salat minimal 5 wektune aja. Anake ning pondok-pondok salat kabeh, bapake ning omah kerja, tani, dagang, makelaran, ngayak pasir, sembuarang, tapi wayah salat mboten lali, tetep nglakoni kewajiban. Ngoten nggih, Pak nggih? Sing lanang isu budal kerja ning sawah, kuwi sing metu ning omah dibantu kelawan salat duha. Pun kulino dereng, Bu. Pun kulino dereng. Sing lanang kerja nyupir, ider dagangan keliling. Sing wedok ning omah ndongano, ya Allah, bojo kula ider Gusti keliling jenengan paringi rezeki sing halal barokah. Mamane duwe rezeki, sisihkan untuk anak-anak yatim. Mriki ketua NU-ne rawuh mboten, Pak? Pak Ketua Ranting rawuh mboten? Enten nggih? Pengurus NU rawuh sedaya? Kok jenengan duwe-duwe duwe receh, bila perlu ning omah sediakan kaleng bekas, Bu. Duwe mari blonjo mlijoan ana duwe 500 klitik, 2000 klitik rupiah. Ning pawon kok kesandung-kandung dibuat-buat, sampean cemplung ning kotak amal. Ya Allah, anakku sing kuliah ning Surabaya, jenengan dadekne anak sing lulus kuliahe angsal nilai sae. Amin Allahumma amin. Cemplungne kotak amal ning omah. Ora nek kancane. Masuk. Sesone sampean mari tuku rokok, mari tuku marung, anak kricik gak kanggo lebokno kotak amal. Amal ning omah iki lho, Pak. Ya Allah, bojo kula sing medamel teng Surabaya, medamel teng Lumajang nyupir, jenengan paringono selamat. Lebokno ning kotak amal. Sesone anak kricikan maneh 1500. Ya Allah, anak kula sing mondok jenengan paringi kerasan. Cemplung ning kotak amal. Suwene saulan, selapan dino, jenengan terno teng bendahara, pengurus anak yatim, dong. Lek, aku ning omah duwe tabungan celengan, nyolek itungan kanggo anak yatim kabeh. Aja mbok itung. Nek mbok itung malah himanenan. Dek wae yo. Bahaya lagi lah olah gudang garam 500 bungkus iki lha iki. Nah, juga kate kaya ngono, ya. Sengrana ning bendara, pengurus anak yatim, utawa teng lazis lho. Mriki enten ge lazis lho, nggih. Sengrana kabeh. Insyaallah dadene barokah mboten krasa jenengan ning omah sajake ketok kurang duwe cilik-cilik nambahi donga insyaallah rezekine barokah. Allahumma sholli ala Muhammad. Bila perlu tau ngaji, tau nyantri, amalan teko kiai diwaca. Bu, kula paringi amalan nek pengin rezekine lancar terus kaya deruse udan. Purun apa mboten? Ngapunten niki ijazah saking Mbah Kiai Muhtar Syafaat Blok Agung.
pengasuh pondok pesantren Darussalam Bro Kagung. Santri-santri besok neng omah mari mondok, nek kepengin rezekine lancar, rezekine deres kaya derese udan. Nek mari sholat ngasar utawa sakdurunge sholat maghrib sampean maca 4 surat di dalam Al-Qur'an. Purun kula terangne mboten, Pak? Muga-muga rezekine jenengan lancar deres kabeh kaya derese udan. Allahumma. Napa, Pak? Jenengan waca mari sholat ngasar. Napa surate, Pak? Surate pertama surat jenengan buka teng juz 30. Napa niku? Pertama surat Asy-Syams utawa wasyamsi waduhaha wal qamari idza talaha wan nahari idza jallaha. Mari surat wasyamsi, terus ngisore surat wan laili idza yansha. Pertama surat wasyamsi, yang kedua surat wan laili, yang ketiga surat al-falaq, apa nggih? Yang keempat adalah surat An-Nas. Wasyamsi, wal laili, surat al-falaq dan surat An-Nas. Masuk? Apa nggih? Pak, lagu ra iso Pak maca Quran. Nek gak iso maca Quran, jenengan cukup maca takbir utawa la haula wala quwata illa billahil aliyil azim sadurunge surupe srengenge. Jangan maca ping 100, nggih? Utawa mantun maghrib Kanjeng Nabi ngendika, endi ana umat kok maca la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Kanjeng Nabi ngendika, bar maghrib diwaca 100 kali, maka Allah mengabulkan hajatnya 100 hajat. 70 hajat akhirat dan 30 hajat dunia. Alhamdulillah. Salate rajin, sunahe ditambahi, gitu. Sing penting wajib aja sampe lali. Masuk? Masuk? Jerene kang dalem iku nembangaken ngeten. Siang tumeka wengi, limang waktu aja lali, sembah sujud tondo ngabukti marang Allah kan suci. Alhamdulillah. Tambah sunnah rawatib Pak Qobliyah Pak dia tambah sunnah angiringi rawatib ojo nganti lali wiridane uga ojo keri kanggo nutup kang buri supaya edi wong ayu kinarya tombo. Apa jenengan bu? Apa boleh? Ya kang galeh munggah lagune Lintang Asmara bareng Al Antik Banyuwangi jam 11:30 lebih 10 menit mari ini balik. Allahumma sholli ala Muhammad. Siang
Alhamdulillah yun bentuk ini jenengan mungkin paring orang barokah sedoyo Allahumma ini bijing dalu insyaallah pengkasihan mereka mas tempuger aslinya mereka bijing ini bijing keranten saringan mereka pun setahun yang lalu mas lo kalah karo konon gitu yes sebeting muka-muka untuk manfaalan barokah sedoyo Allahumma sebeting ojo lali so sholat rukun karo bu bucu rukun karo wong tua rukun karo tonggo sing api karo anak yatim sing api karo Gusti Allah wong ayu salat mungkin naryo tondo solihai batinmu bu wong soleh wong soliha kuwi didelok salate mboten kudunge mboten meksine mboten sarunge mboten koploe mboten surbane sing bawane 70 meter Pak tapi wong soleh niku didelok salat didelok sholat wong bagus antepno istiqomahmu sholatmu minangka sholehmu ketika penjenengan sholat berarti penjenengan adalah orang-orang yang sholeh ketika penjenengan ingin diakui sebagai orang yang sholeh maka jangan tinggalkan sholat senajan uripmu keloro-loro ning dunya soro Pak golek duit petentengan kerja budal peteng balik peteng budal peteng balik peteng ewa semono tapi ojo lali kewa ojo lali so nggih senajan ribet anggonmu makaryo salate ya ojo dilir wa henone wis mlungo ora bisa ditobat no sampai lu punya kuburan yang ngomong gua wis ora iso tobat nggih napa mboten nggih napa mboten mumpung isih nom donya salate ayo ditindak no iki wis bengi jam 11 kurang sedasa iki wayahe ditutup kelawan donga mari donga madangi di ojo lali ngak
sing donga sinten kula yo nyumbangno kepel ampel iki akeh ulama sing donga sinten Pak sing donga kula Pak sinten nek sing donga kula berkate tambah sampun mugi-mugi manfaat, mugi-mugi barokah. Nggih, ngapunten dulur-dulur kula, tiyang kepel, tiyang ampel, wuluan, sedaya mawon, mugi-mugi rawuh jenengan dipun paring ridho barokah Gusti Allah, nggih. Saya pinaringan sehat, panjang umur, kabul hajat, murah rezeki, diparingi ridho lan barokahipun Allah Subhanahu wa taala. Sisane umur kula panjenengan sedaya, mugi-mugi selalu dipun bimbing kalau kemargi ingkang leres, dalan ingkang dipun ridhai kali Allah Subhanahu wa taala. Kepel ampel buluan, mugi-mugi tambah guyub, tambah rukun, tambah barokah kula panjenengan sedaya, mugi-mugi dipun paring kesempatan saged ziarah Makkah Madinah, rezekine muga turah-turah, anak soli solihah, mulai kaji, mulai umrah, tetap tekun ibadah, insya Allah netepi husnul khotimah. Amin. Alhamdulillah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shirotal mustaqim. Shirotal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbil alamin. Amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin sanbar radhiyallahu tabaraka wa ta'ala kulli sahabatin ashabi rasulillah sallallahu alaihi wasallam alhamdulillahi rabbil alamin hamdan na'imin hamdan syakirin wa hamdan dzakirin Allahumma hamda yufil amal yuka fi mazida ya rabbana lakal hamdu kami bagi dikala di wajib al karmi wa adim sultanik Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fil awwalin salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi kulli waqtin wahin wa fil mala'il ala ila yaumiddin Assalamualaikum ayyuhan nabiy wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamualaikum wa ala ibadillahi sholihin ya Allah. As'aluka ridhaka ya Allah. Allahumma nas'aluka ilman nafi'an wa qalban khashi'an wa amalan mutaqabbalan wa lisanan dzakira wa badanan shodina sanakal afiyah tamamal afiyah. Innaka ta'lamu sirrana wa 'alimul fatina su'alana faqdi hajatina ya Allah. Hajatipun jamaah pengawasan ikang sami rawuh lan sedaya masyarakat ampel sedaya masyarakat ulun ikang sami rawuh ya Allah. Minjamil hawaji dini wa dunia wal akhir wa ja'al hadal qaryah dusun kepel ampel wuluhan Jember Jawa Timur Indonesia makmurutan bi ibadikal mu'minin wa makmurutan bi ibadikal muttaqin wa makmurutan bi ibadikal mukhlisin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Jazallahu anna sayyidana Muhammadan sallallahu alaihi wasallam bima huwa ahlu bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Maqbul indallah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinash shirotal mustaqim shirotal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Para bapak sopuriku mengatakan langsung dengan sakit kula sampai akhir menawi wonten ingkang leres ingkang sae sedaya saking Gusti Allah wonten salah khilaf lan kelintu menika saking kula pribadi saestu dalem sak rencang nyuwun agungipun pamutan ingkang agung dhateng panjenengan sedaya nggih Pak Bu. Matur nuwun dhateng para kiai, bagi Kusolani, bagi Subhan Masuri, bagi Ahmadi, Mbah Khairul, matur nuwun sedaya mawon para tokoh para kiai, sahabat-sahabat banser, matur nuwun panitia, sedaya mawon matur Bapak Ibu, matur nuwun sedaya sound system, terima kasih kerjasamanya, muga-muga tambah laris tambah barokah. Matur nuwun paringi sehat barokah. Allahumma amin. Ditutup dengan bacaan tasbih kafarah, subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.